adegan mesum nih. Ora iki dibablaske sik. Bablaske napa, Pak? Bablaske napa temen? garwane wong liya. Oke. Ditelaske riyen terus bablas nggih. Engko terus bar kuwi jarene penjaluan kanca lewung. Monggo. Aja lali bawelengku.
ora bisa lali mung sliramu papujan ing ati Senadyan sepisah bertemu nanging gedhe nirasa tresnaku Hening apa sliramu tega ninggal aku kaya nang Matur sembah nuwun. iki tambah siji niki Mas Koco. lewong hah niku lewong niku nyuwun lewong pisan kas Mas lewong Mas ganti